tak mau rukun pasti tersingkir tak mau rukun pasti tersingkir jalan jangan takut ujungnya keres jangan takut ujungnya keres asal dapat yang hitam manis asalkan dapat sampun katur setengah beksan jalan-jalan ganda sareng kalian Sri Lestari SN Audio. Mugi dadosaken rena pangalih dumateng Bapak Ibu para tamu undangan ingkang sampun rawuh. Katetek katingal para tamu undangan ingkang sesa kondur keluarga ageng Bapak Sumardi dalah Ibu Tuti mawantu-wantu ngaturaken suku kondur kenging panuwun tapa pepindhan atas rawuh panjenengan sami. Mugi sakutur panjenengan tansah pinaringan bagas kesarasan rahayu wilujeng tan wonten pambungan punapa. Amin. Tasih nyawiji sareng kalian kula sak kanca Sri Lestari Dolala ingkang mijil saking tlatah Desa Ketawangrejo Grabak Purworejo. Dereng rikala dengan siang punika makarya sareng kalian SN Audio. Nah, gayeng iki pokoke. Tanggal 4 aja lali lek ron. Neng sing ngontir Riko nek ora Riko potong 5 ngat. J.